kewajiban. Ini wangi ora kok iki. Aku yo tau pengen kecil bayi. Aku sing rumah teh. Wah, tenang aku. Senajan kowe manahe tanggane kowe tak apaan aku dhewe. Aku le rumah karo kowe bayi kok ngerti wangi. Lah aku tak mangsake tahu tempe ya. Tahu tempe tahu tempe tempe enak rasane kabeh butuhake jalaran murah regane blonjo sethithik cukup bu blonjo duwe sethithik go blonjo wis cukup sak omah. Nah, kowe niru karo simbok ya. Nah, iya, bayumu ki nang sito lho, Mbak. Jenengan kok nyanyi-nyanyi. Swantene wis sae nyanyi iki swantene sae. Apik. Lagi senengane to, Mbok. Awan sing ngalem anake wedok ya sapa nek ora sing ngalem anake wedok. Apa kae arep ngalem sapa-sapa. Wah, dikancani Marco nangket mau ya. Mana? Iya adik. Iya adine ditresnani. Ya adikku sing paling ayu dhewe ya. Melunge wangi simbok to. Aku mau nang mangsak. Heeh. Nang mangsak mau piye? Enak ora dan ngrasake. Seger lho, Dek. Goreng tempe nyambel. Kakang seneng banget tempe. Tahu tempe ku tak wah, Tempe tak goreng. goreng. Oh, Malah senenge ramone ra tak gorengke tempe sedina wae. Wah. Golek ya. Kon gorengke. Wah. Wonten pampale. Kok kandose rame sanget. Kene iki kok kene. Kon mas kok ngene. Nane tak tahu. Kok rame banget wonten apa? Ah, Menembung napa nih? Tak karepet mau. Kula ora pun ya. Iya, aku tau karo kowe ya. Senajan tak jodohke karo kowe piye. Ini anak Kalih kula. iki. Nggih kula nderek kersane simbok. jenengan kersa kalih kula. Nggih. Nggih kula mung nderek simbok mawon mau kula nggih. Lho lah wis kesel, luwe aku terus bali kok ana rame-rame iki ana apa wis Ayo, ini le. Iki munggo ing atiku ki ana gati. Iki anakku kabeh do pepak. Ato, Mbak. kuwi anakku sing tak tresnani. Oh, kowe kan adine iki. Iki Kangen sapa? kakangmu barep, iki anak lanang sing barep. Mulane kan tak jodohke karo ki adimu iki piye? Yes. Setuju ora? Heeh, Mbak wis Lah. wis kok Mbak ngono kuwi, Mbak. Kuwi tak jodohke, kowe gelem ora? Aku manut apa sing Wah, ya. Ya sesuk muga-muga bisa dadi kakan-kakan inen-inen kanggo sak teruse lancar kabehane ya. Aku mengestoni anak-anakku. Ya. Aku sing ngurusi sawah-sawah ndak ana sing ngerampungke. Oh, ngene kok. Kakang Aku arep nyambut gawe. golek gawean sing murwat kanggo ngurakake marang sak keluarga utawa kena dienggo nuruti karo sing pasti. Oh, ngono. Yo, Oh, ya. Kowe ki nganu kok yo ana nyambut gawe sing kasar nang sawah sak kuwi. Kowe ki pancen sok males. Ya toh malah ora ngontoni
Adu-adune. Ya wis ora apa-apa wis nek kowe arep kepengin nyambut gawe kane nang sawah. Nek kowe ora gelem ya wis ora apa-apa. Aku tak golek gawean sing hormat kena dinutupi sak keluarga. Amarga sing jenengane wong duwe bojo sing tanggung jawab. Ya, ya wis. Wis karo aku Mbak. Wis sewa sawah kesel, kowe aku tak nang mburi tak. Madang-madang sih ya, Mbak. Ayo, foto sarapan. Jangan keri ya. Kalau Aku tak golek gawean sing murwat kena kanggo ngurakake sak keluarga utawa sing jenengane gawe seneng atine. Kakang, apa gaweanmu saiki ya ora ora nutupi sak omah. Aku ki ora njaluk warna-warna lho, Kang. Sebenarnya ki aku dikancani anggone bebrayan. Lah iya, aku percaya apa sing dadi kersane. Ning ono sing jenengane wong kudu budidaya kepiye bisane bisa nyukuhi marang keluarga. Aku kurang penak rasaku jare. Ya ora kepenak ae, Kak. Ndelok tinggal suwe-suwe iki piye. Ya ora suwe. Cilik sesasi, gedene setahun yen aku ora bali, aku jenenge wis mati. Ya aja kaya ngono to, Kakang. Ya ora apa-apa jeneng kuwi men tetembungan ngomong. Ning sadurunge aku njaluk katresnan kaya apa sing tumuju marang Aku bakal ngancani kowe salawase. Rembulane sumunaran dadari lintang ngepeki kawan pateng kalebiar cahyane wancil triwos larut suara angin pateng kritis sumripit niti kaya tonggret mana wong kang ngandhang uyuh ketaman laras mara deku sumo wilangan samalan kawe mugi welas mring kula Laraning lara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan ra daya rajana telan ning omah mung kudu weruh ati aduh Kang Mas wong bagus apa ora trenyo sawangan iki awakku sing kuru lapa muda lekanana ngonku nandhang brantang wiping parisi men mari nggonku lara ati
nyawa aduh kusuma ora krasa apa pancen tega Bembalung janur paring usata nggonku nandang uyun nandang uyun kakak Dene aku mangerti apa sing kok tujuke marang aku. Semut tak jaluk aku bakal nyuwun pamit lan kancaku ora tak baleni meneh. Ya kuwi mau. Lah kondo cilik sesasi gedene nganti setahun. Aku yen ora bali ora ngene kabar tegese aku mati. Ngono kuwi. ojo kaya ngono bakal tak tunggu Ya, yang sing aku hati-hati yo Saya